pasir arani wedi loh rawa benawi benawa praton Jayati menawi wonten ing negari Ngastina satunggaling negara ingkang ngungkurna tanah pagunungan nengenaken tanah pasabinan ngerengga pelayaran dedepi bandaran agung angel resi angsal siti pasir pagununganing kita dasa lebet panjang atunjung ana nirdawa kocapane ponjong lohur kawibawang ngantos kawuka saking ing manca negari mila Dewi Wastari negara ingkang gemah repah kerto tentrem durya uga raharja menapa kok kinarya kandha lamun negara iku reja para among kang sami anggoning Narakisma tegese wontane ingkang sami ngolah lemah Bumi samya den popok-popok samya rinapuk rabu kacondongaken dening aliraning tirta namriye aja ngandhana kedaden sinate manungsa ingkang ngantos kekurangan sandang utawa pangan senadyan to ingon-ingono nang raja kaya bebek ayam lembu maeso wancing jam 5:30 sore konan raja kaya sedya mlebet dhateng ing kandhange kadite kersa saking ing mandara gadingal sewang-sewang napa malih tak tontonane nang kudu kriya bundaki sangyang greji wamati centak ulah batu bete batu roning bisa tali basane dodolo godhong sak suwek kayune sak cuklek menawa ana ing negara Ngastina ya sampe sandang lawan pangane jaga panggone ngoni sikep lawan rabine senadyan to bebakulan saka ing liya praja menawa biyaba kata kauntungane boten kersa wangsa dhateng ing negara sami bebayang sak anak kadang permili saminta karo sedaya sami tindakan negari ana prateka suwenten mawa rahat maning mawaga prawis kene widodari ana katon hendang piyayu adon sambuning raja Maringono anomo gancang paringono jejuluk sinten kok ingkang maos murben alam ing negari Ngastina wanang kajolongaken dening Sang Prabu Duryudana asma ya Sang Prabu Sayadana ya Sang Prabu Gendari Suta dasa satunggaling Nalendra ingkang berbudi
saking angkara merta nindakna sarita dharma hita sing sawalapan kasutapan mesudi dhateng ing reng tata krama senadyan Sang Prabu tumindak adil ngamuk seranane siasat nanatos ambau kapine warga Sentana menawi gadah kelepatan tanpa wegah-wegah anggone Amidana tur nindakna dana denda sama beda luhur Sang Prabu boten ngantos ngungkul-ngungkuli andak boten atos kasoran dene dharma-dharmane Sang Prabu asring maringi bubur kawula ingkang kapilujon kaluwen maringi teken kawula ingkang kalunyon ngobori kawula ingkang kepetengan badhe bingah kawula ingkang sisa musadangi kawula ingkang sakit mulyakna kawula ingkang pejah nanging pejah dereng pancining kapundhut dening Hyang Pasesa tunggal pramila sakadai para mantri bupati para nayakane praja samiya ajrih asih marang panjenengane Sang Prabu boten ngemongaken wonten ing negari kemawon senadyan lebara sabrang sumaya sumarita wonten ing ngarsane Srinata ngaturaken raja peni guru bakal budadi boten kinarya kangge getak Gondowala perang nanging kontaya keagungan utawi kawutanan wonten bebasan ingkang tebih sami nantiyon ingkang celak sami nantiyon sami asok abon glodok mengareng-areng ya tatali ya renceki ya bodongi mandar yang perlu ya gawoki suprandene lebeting yayos sedalu mangke saka gawe Badra Wirawan saka negesing peteng gawe ati Badra Mendung Wirawan Sasi kadodene Sasi ingkang kaledan nembung katingatira biar padal biar peteng Yasna Sang Prabu ngedengi dinten Sukra Cemengan Sang Prabu ngrasuk busana kaprabon sedya minggah dhateng ing Singgasana Singgasana kanthi kapretis dening Kencana Remi yen tretis kinten berlian ketingal sakrisi gedhe dadal lemekan babut Prarendana sinawuran sari-sari pinondo gebak kayu garu kanggo cendana saru upama ana ratus wati kumula ning ratus mantep sak sada lanang gedhe Dadak kenabutan lar dadak tangan kiri ngantos medher Gondonira dhateng ing pangoraan Jaba Tong segera anjok ana ing pasewakan Jaba yenayapan para budaya tari-tari
Serimpi sinten cangkara ino para caki bantang menanggung banjara kaloro-loro praman suti sanyonan ing upacara sang-sang dilatangi don kencana tayung agung tonggol nada tayung aruna banyak dalang harga waleka banyak dalang werta sejati gluduk nak gluduk lenggah mating trepot wonten kanan kiringe sang Prabu ngantos irakanan mongsane sang Prabu Joko Pitana nalikane Siwaka yayah Sanghyang Bathara Brahma ingkang kapujun ngelang-elang jagat. Lah dene ingkang wonten ing ngarsane Sang Prabu Duryudana menika kaping 7 tanah kapekataken jumeneng ing kematian dinaringan asma Rakyana Patih Gantarpati asmanipun ya Raden Bundara Desa ya Harya Suman ya Patih Sengkuni lah dene kang pinarep lenggah sejajar lan Sang Prabu Suryodana pandhita saking ing Dempok Pertapan Talkondo sinten to pangarapira Bapak Resi Begawan Wara Bisma asmanipun dadi wonten tengkring Sang Resi Begawan Wara Bisma menika pandhita saking Dempok Pertapan Sukapanca inggih derek rawuh wonten Singgasana Kraton Ngastina Bapak Resi Danyang Durna asmanipun dadi wonten tengkring Danyang Durna sapuregel kanan sapuregel keri ngantos kepingal ngalambe
Dewa Jagat Sang Hyang Binatara Dewa Yogatara iya pun bapa trima kanthi lega legawane tunggal ora liwat puja pangestunipun Eyang Ger enggal Tanpanono wong bagus gumrawon anggen dalem nampi kula cadhong tangan kula kekalih kawulingga Wredaya kabapak wonten pucakipun rikma kula mijil saking ingrat kumala remo sayuta luputipun kolang kalih gati ana handaki ngono sumrambal dhateng dasak Ponorogo handadosaken jimatipun ingkang putra gesang wonten ayu nirca padha Kanjeng Eyang iya dene kanangipun rumangsa rumangsanipun bapa Prabu ning urip ora ana maneh yen kejaba kesamatan wong nggih Kanjeng Eyang panjenengan dalem kula aturi areh sawis-sawis ingkang putra wayah sedya mari pambagi kalian Rama Penembang Sukalima oh iya kepenakmu anggonmu ngerarumpaka alami gurumu Danyang Durna wone nggih Kanjeng Eyang Duh Rama Kumbayana menapa inggih kanthi wilujeng panjenengan dalem tebih saking Dempok Pertakan Sukapanca ana ingkang putra ngaturi pambagi rawuhipun jengandika Rama Resi Danyang Durna aja apa lodol gantil buntuti sebeduk gedene hawala malu genjor digodhog mlemor belsinulet emun cina lumanenggal angger Prabuna pun bapak inggih kanthi widodha boten wonten arep sejuga napa-napa anggenipun pun bapak rawuh wonten ing lebetipun negari Ngastina basa angsuring ana angger Prabu menapa inggih kanthi wilujeng panjenengan lenggah wonten ing singga Sala Kraton Ngastina nggone nggih Kanjeng Rama ingkang putra kanthi widodha boten wonten arah sejuga menapa-napa aja apa lodol ambet kantil buntuti sebeduk gedene hawala malu genjor digodhog mlemor belsinulet emun cina binah kaibo binaipun ingkang Rama menawi neliti anak angger Prabu kanthi widodha mekaten niku Duh Rama panjenengan dalem kula aturi areh sawis-sawis ingkang putra badhe tari panghormatan dhateng Paman Patih Gantarwanti kula nggih angger Prabuna sampun dadosaken repa prekewu menapa-napa anak angger Prabu Suldana Duh Paman Gantarwanti menapa inggih kanthi wilujeng jengandika sowan wonten ngarsanipun ingkang putra Paman Bagyo sapratanipun Paman Gantarwanti kumrawan asta
membagi panjenengan dalem putrani ngantos lega legawanipun penggawe dening panjenengan dalem senadya menika putra keponakan kula kepetung sesembahipun pun paman anak angger Prabu milona pun paman saderengipun matur inggih anak angger Prabu pun paman ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk kanthi wonten handhapipun kepada anak angger Prabu Suryodana nggih paman inggih kula terang ngantos legawanipun tunggal dening kontenanipun pangestunipun ingkang putra Suryodana paman panjenengan terami inggih paman gumrawala anggen dalampi kula cadhong tangan kula kekalih kawulingga Werdaya kapetek wonten pucakipun rikma kula mijil saking ing ratna kumala remo-remo sayuta lugu dipun kolang kalih getih ana andhati ngono sumrambau dhateng dasar ana raga andadosaken jimatipun pun taman ger gesang wonten ayo ngerca padha anak angger Prabu Suryodana wonten ing taman inggih dene kantenanipun ingkang menapa ingkang putra ningali dhateng taman Gantarpati dinten menika para kawula cilik ingkang manggen wonten karang perdesan menapa dening wonten tanah Parden menapa inggih kanthi sugeng la dening adik-adik kula saka Kurawa prajurit ing negara Ngastina menapa inggih kanthi wilujeng taman bagya sakramtanipun Kanjeng Taman Gantarpati nuwun inggih menawi anak angger Prabu nuwun titip priksa dinten kelenggan menika sekatahipun para kawula cilik sami binah kaiba-iba binaipun wong kawula cilik senadyan panjenengan dalem anak angger Prabu boten tau nate sambang diri dhateng kawula nanging para kawula cilik menika sami binah kaiba-iba binaipun lantaran wonten sarang perdesan niku sami gebujengan sak rowang jejogetan sak kanca ngaten anak angger Prabu lah dening ger menawi panjenengan dalem titip priksa para prajurit nayaka-nayakaning praja sami gegladi anggenipun peperangan wonten ing alun-alun Kraton Ngastina pamrihipun anak angger Prabu mbok menawi wonten tebing saking ing mengsah saking ing manca praja boten ngantos panjenengan dalem ingkang tapak mekaten menika para prajurit ingkang tapak dhateng rontenanipun bekti dhateng anak angger Prabu Suryodana nanging ger rumaosipun pun tanan menawi pun paman nemipi dinten kelenggahan panjenengan dalem niku Pak kados pucet ing pekolatan menapa anak angger Prabu ingkang dados jamengipun penggalih nun kawula nuwun
sandika dawuh dalammu karoso selera ing negari Ngastina jejuluk Sang Prabu Duryudana sinengku bapating raja ana ing negara Ngastina Rakyana Patih Gantara jumlahe manggalih pindha lata ketaru ing tirta miring rata gegodhongan ketaru ketendang derta banyu jumlane panggalih kadodene kayu watu ingkang ketempuh ombak ing wari ana teka silmah kambang jroning menapa ingkang den rasa-rasa Sang Prabu Duryudana menawi neliti ujaring Mbok Bakul ingkang kapilijon wara-wara para Pandhawa piyambakipun andamel bendungan tegese bendungan nika kepetanganipun kangge isen-isen tirta kangge lah dene bendungan nika kepetanganipun kangge sekehe para petani lantaran Pandhawa andarbeni kali ingkang den asmani Kali Sraya asmanipun. Lah dene Kali Sraya nika den bendung kan para Pandhawa. Pamrihipun menawi wonten ketiga ngangkang para petani ing negara Ngamarta mboten ngantos ketirangan banyu kawontenan menika. Kira tinembungaken gemak ripat kerta tenten tulya uga raharja. Menika ingkang den tunggal sejatosipun Ngastina inggih andarbeni lepet ingkang asmane lepet cincing guling asmanipun. Nanging duk rikala semana sata-sata Kurawa boten kersa bangun kali menika. Enak-enak tendangan dengkul para Kurawa. Lah dene wontenaning Harya Gantarpati piyambakipun pindah dhateng ing kayangan Kaseklan Gondokait. Ya kayangane Sanghyang Betari Durga. Nyuwun senjata pitulungan saged ngembari Kali Sraya anggone mbangun memangun lepen niku den asmane lepen cincin guling. Lah dene bangunane para kadang Kurawa niku mboten bangun malah piyambak kendangan dengkul ingkang bangun jin setan priprayangan ilu-ilu bales pati. Mira banyunipun butek tur badhek ndondok amis kalane banyu niku. Sekae para petani manggen ingkang wonten kraton Ngastina
Sadodene nyuwun tetulung dhateng para Pandhawa Sukadasa Pandhawa ndamel kamang bandungan enggal nika Sukadasa para Pandhawa lan para Kurawa sageta dados manunggal untuk kajenganipun nanging Sang Prabu Duryudana boten nrimakaken menawi Pandhawa bangun bandungan enggal Nyoder rasa-rasa tansaya krasa menawi kageba tansaya ngranom boten kersa dawuh lemahan dawuh kaya nahan sekar to aru mamang
saged nilekaken saking bendungan kali saya mekaten menika kula menika mboten kados-kados mboten trima menawi kontenanipun Pandhawa damel bendungan kados ngaten menika awit ger rumaosipun pun paman kula ndarbeni welas kalih anak kalih para kadang-kadang kawula cilik ingkang manggen wonten kraton Ngastina sesampunipun dipun bangun bendungan Kalisaya boten saged mili dhateng kraton Ngastina mirana kula menika rumangsa mesgul rasane ati kula kados pundi Pak menapa panjenengan dalem boten serujuk menika maksudipun kados pundi ngaten nggih nak nggih kula sedya ngetapaken sapa-sapa kula lampahi dedemitang tegesipun boten kawistara menawi sumedya ngrisak bendunganipun Kalisaya ngaten menika Angger Prabu nyambreng sawandring suca suca samuleng griya wong nyanja ala becik sinebut jalma utama Dewa jagat Sang-Hyang Binatara Dewa Yogatara Putu Prabu pun eyang nyela-nyela rembug kok kaya-kaya Putu Prabu percaya karo Gantar Pati ngene ya nak sabenunipun pun eyang iku kok badhe yaiku ndarbeni watek Bancindhe Bancilatan Bancindhe Pandhawa Bancilatan Ngastina iku ora nek saka rumangsanipun eyang ya nak kok rumangsa bener Pandhawa gawe bendungan Kalisaya mergo patok-patok Pandhawa ku ndarbeni welas asih sesama samane urip apa maneh para petani supaya bumine makmur kena kanggo dedaharaning para kawula cilik ingkang manggon ana ing karo pedesaan tur manggon ana ing tanah perden iku kok ora luput lho yo Kanjeng Eyang panjenengan menika rumaosipun ingkang putra Eyang kula aturi kendel sawetawis menika bab kontenanipun negara Ngastina ingkang ngemban negara Ngastina menika boten wonten malih namung kejawi ingkang putra wayah pun Suryodana lho sik nak musik sik jajal balenono maneh balenono maneh kok aku tersinggung karenipun nggih pancen nyata res purba wasesanipun Kraton Ngastina menika gumantung ingkang nyepeng Suryodana kurang ajar ngene ya mula bukanipun eyang nganti melu-melu celeng keboloten kebukan rabu mergo pun eyang iku isih ndarbeni Kraton Ngastina jamu tak jalan yo Kraton Ngastina ku saktemene ku duweke eyangku sing babak sing nyosok iku Resi Begawan Bausena iku eyang nalika semana Kanjeng Eyang Bausena babak yaiku Alas Nimata
lantaran Kanjeng Eyang ndarbèni putra Raden Durgandana kembar karo putri asmane Durgandini iku kembar tak kandhani kowe cek lah banjur dibabakno alas Wirata saiki dadi ratu Kraton Wirata jejuluk Prabu Masukati iku Kanjeng Waku banjur Kanjeng Eyang Bausena mbabak alas Ingas dadi Kraton Ngastina sing manggon ana Kraton Ngastina iku Kanjeng Rama Prabu Sentanudewa rene Kanjeng Rama duk ning Semana lha iku nglairno apa nang Jabal Bayi Kanjeng Ibu nglairno apa nang Jabal Bayi aku Dewa Brata bayekku biyen lah banjur Dewa Brata ditinggal mati karo ibu Dewa Brata yo pun Eyang iki tatangisan rina kawitan ana buake anggone nangis ya ku Raden Dewa Brata pun Eyang iki lho pun Eyang lah banjur Kanjeng Rama duweni prasetya sapa sing iso ngeneng anakku yen lanang tak aku dulur sing ora wedi lah dene menawa putri isih tak garwa ben iso ngemban putraku Dewa Brata dondongane dong nak dondongane dong ana putri sing ayu rupane saka negara Wirata lah dene putriku ndoleki anake manggon ana Dewa Pertapan Tejogeni putra-putrane Begawan Pulasara kang aran Abiyasa ndoleki ya wong iki Dewi Durgandini ku lah banjur ora ngerteni kok sing amung tuwa kesasar ana negara Ngastina ketok aku diemban karo yaiku emban digendong karo mbak nangis ditulungi dikira aku iki anake dong-dongane dong Kanjeng Rama ndarbèni prasetya mbok menawa sapa wae sing iso ngeneng-ngeneng anakku yen putri tak kala-kala tak ijoli banyu susu negara Ngastina iku biyen aran koyo mula bukane kanane Durgandini ngrangkul karo aku yen aku dudu anake dibanting karo semua bar dibanting roh Kanjeng Rama Resu Pulasara metu maringno garwane wonane Pulasara kok sabar bojo dijalu dikekno nanging titip-titip karo anake lah mongko Kanjeng Rama ndarbèni prasetya yen wedok Arabi tak ijoli negaraku banyu susu mula ger arel yo nek aja kok ngedutno aku aja nek aja temen tak lah dene mongko mula bukane banyu Abiyasa sing dadi ratu ana Kraton Ngastina jejuluke Prabu Kresna Dipayana ngerti kok banyu lebak dodo Purwasesa ana Kraton Ngastina aku lah banjur Kresna Dipayana lengserna ke Prabon sing duweni anak yaiku Kresna Dipayana duweni putra telu Distarata bapakmu wong uta nomor loro Pandu nomor 3 Yama Widura lah mongko wajibing sing jumeneng ratu ku sing wong tuwa dulur tuwa tapi dong-dongane dong yaiku bapakmu Distarata iku ora sanggup dipaksa-paksa ora gelem dadi ratu dong-dongane sing dadi ratu adikne Pandu Dewayana bareng kanane Prabu Dewayana wis pancen dadi ratu tambah suwi kono lengser ke Prabon jane mati lek Prabon bareng dawuh karo Distarata datang
aku titip-titip anakku mergo anakku cilik cek manggon nang kraton Ngastina dong-dongane dong besok menawa wis gedhe ben dijumenengi ratu ya iku anakku sing dadi ratu kraton Ngastina dong-dongane dong anakmu ngemut buluk rasa lagi mau ngapain lah mau coba ngeduk nolak Purba Sesa ana kraton Ngastina aku ojo nggih ojo temen ojo yo Kanjeng Eyang ingkang putra boten ngrembak berat wonten semanten sakmenika nyata estu ingkang putra Jabal Ratu wonten kraton Ngastina menawi panjenengan lan Kanjeng Eyang boten nyondongi menapa ingkang dados kersa panjenengan dalem waktu kemerdekaan panjenengan lho kosek aku bakal merdeka kok kira aku duwe kekapan ana kraton Ngastina suami panjenengan dalem kraton Kondur dhateng Dempo Pertapan wah yen kamu ngono tak balik menyang Dempo Pertapan kaya apa putu-putuku kok begini Kondur dhateng Dempo Pertapan kados pundi ngaten nggih mun kuwatos monggo nak dipun rumpaka ingkang langkung sami maksudipun kados pundi Paman panjenengan matur dhateng Pak Nigonjel kula mboten saged matur bab damel semanten anak Angger Prabu. Wone nggih. Kados pundi Kanjeng Rama? Menika kamtenanipun Kanjeng Eyang Resi Wara Bisma kondur dhateng Dempo Pertapan Kapondo ingkang nyabda kados ngaten niku. Aja apa Lodolo ambret kandel buntuti sabedhuk gedene hobelo malu genjor digodhog mlemor bel
sinole temun jino gontang gompong walang otok mlebu bumbung panjenengan kula aturi ingkang sabar sawis-sawis bakal tenanipun Kakang Resi Wara Bisma menika pun wapak panten kaya ngoten niku prasa kula kok mboten wonten lereme menawi kerawuan Kakang Resi Begawan Wara Bisma Pandhita Talkanda niku Jubi menawi dipun penggalih nalika semanten rawuh inggih Kisru kaya ngoten mila sampun dipun gego dhateng ecun kemawon dados pundi menika nyatanipun Kanjeng Eyang kados ngaten mun dipikir wong wonten namung dipikir lajeng kekajenganipun Kanjeng Rama Resi Danyang Durna ngaten nggih menawi anak angger Prabu ngersakaken Pandhawa bangun Kalisraya bendung Kalisraya ngaten niku kula aturi ingkang arehna kedah panjenengan dalem supadosa boten ketawis tegesipun boten ketara menawi panjenengan dalem ingkang risak bendungan niku menawi anak angger Prabu boten saja kabetanganipun Pandhawa bangun Kalisraya dibendung niku menapa leres boten saja wone inggih Kanjeng Eyang Kanjeng Rama ingkang putra boten nyondongi raosipun manahipun oh gampil kedah nabok nyilih tangan dipun kathik Kurawa mewah-mewah maksudipun nabok nyilih tangan niku aja apa Jonati Jon Glodolo nabok nyilih tangan niku kepetanganipun kekarepan sampeyan saged tuturukan Pandhawa damel waduk wonten ing Kalisraya niku pun bapa manggadah siswa nabok nyilih tangan siswa sinten niku ratu saking Negari Tirta Giri Sura menika kepengin sanget neburu dhateng ecun kula menika pendhita ingkang kondang kawentar-wentar berada ilmu napa mawon kula menika nanging kula sumbangan kula janjenani anak kula saking Kraton Tirta Giri Sura menika ngaten nggih Kraton Tirta Giri Sura Tirta niku banyu Giri niku gunung Sura niku lebet dadi manggene mboten wonten dedharatan tok manggene wonten lebete banyu menika odos-odos bangunane Pandhawa supadosa mboten kesampun bangun bendungan ngaten niku wonten iki Kanjeng Rama menawi makaten warga wasesanipun bendungan Kalisraya kula pasrahaken dhateng Kanjeng Rama Danyang Durna aja apa Jonati Jon enggih Durna anak kula menika Durna pendhita ingkang monyor-monyor pendhita ingkang sekti boten wonten Durna kula menika Durna wonten nggih Paman panjenengan dalem kula aturi awas aten bendungane para Pandhawa siswani Kanjeng Rama Resi Danyang Durna sedya gempur wonten lebetipun bendungan nika Paman nuwun inggih ngestakaken dawuh menawi kanten kula aturi jengkar saking Plenggan nggih nggih kula aturi mlebet dhateng sanggar pamelengan inggih sanggar Pamujabrata supados
Sosona kasembadan menapa ingkang dipun sejo anak kula Prabu Sayadana. Wone nggih paman, nggih paman. Sang Prabu Duryudana ngrampungaken dawuh sumedya jengkar saking ing pelenggar. Mondho satu mangan surat Sutradewa kakebotaken persasat kadya miring-miringa jejere Bandewa Baya.